boten gula mentah. Ing gula mentah menika ngertos kula, menika ya Ibu Nada kaliyan Bapak Adirata menika ing gula mentah kula. Ingkang kula emuti kula ngertosi inggih mriku. Nanging sing nglairake aku. Lah nggih, nanging bener boten gula mentah. Mongko kula boten ngertos kaliyan panjenengan, boten nate pinanggih kaliyan panjenengan. Menapa kula kedah supe kaliyan Nyai Nada kaliyan Bapak Adirata ingkang sampun paring kamukten panggula mentah kaliyan kula. Nadyan to paduka menika ingkang nglairaken jiwa raga kula. Nah, wonten mriki menika. Milanipun to Sang Dewi kathah para putri ingkang sami boten tanggel jawab. Dumateng tedhak turunipun kula raos-raos malah saya ayamipun tinimbang yang ingkang anggadhe lelampahan kados ngaten menika. Buktinipun ayam menika menawi sampun ngendhog, sampun netes purun tanggel jawab kaliyan open-openanipun kaliyan kuthukipun dipun padosaken tetejan. Nek kuthuke padha padudon dipisah kawan babone. Lho, semanten menika. Maka babon kala manggenipun ngremi tigan kala wau dipun rencani poso, mboten nedha. Lho, menika ayam. Nanging kala mangsalipun kok nggih wonten tiyang wanita ingkang grbini sasampunipun lair diguwak ning nggon sampah, diguwak ning nggon ngetong, diguwak ning dalan. Menika lepatipun menapa bayi kala wau? Iki gadhah tanggel jawab menika ingkang sepuh. Sing duweni salah kuwi wong tuwa. Bayi menika suci. Lah ya kuwi karena lupute ibu mono kono kuwi mau. Karena mula rina pantarane wengi aku iki njaluk pangapura ngersaning Gusti. Muga-muga kaluputanku nalika semono diparingi pangapunten. Inggih, Sang Dewi, panjenengan tasih kalebet wanita utami, panjenengan boten lepat. Ingkang lepataken menika ingkang damel pat menika Gusti ingkang akarya jagat tegesipun menika paring pacoben kaliyan negari Mandura. Kurbanipun paduka kaliyan kula. Kula saged nampi kados menapa rikala panjenengan nampi penandang ingkang awratipun kados semanten mboten wonten margi sanes kejawi panjenengan ngurbanaken putra ingkang jahat dipun tresnani. Nggih. Kula mboten serik Sang Dewi, kula mboten serik. Sedaya lelapan menika kula tampi kanthi bingah lan legawa. Sang Dewi menika badhe wonten lelampahan ingkang gegirisi sampun ngantos ngawis tarani. Aja-aja Dewi Kunti iki nyaketi karo Karna beteke. Muga bakal goleke bab perkara kemenangane anak. Menika kirang sae. Nyuwun pangapunten. Monggo samangke sami-sami nenuwun wonten kersanipun Gusti upamya ing benjang Baratayuda menika dumados. Kula kinten tiyang sejagat menika ingkang ngawrat penggalihipun pendanipun Kanjeng Ratu Kunti. Purun boten purun paduka badhe priksa tandang kridanipun anak lanang loro sing padha ditresnani kabeh, mongko kudu mati salah siji. Mesti paduka penggalihipun awrat. Kula mboten saged nggambaraken. Namung menika Sang Dewi menika pancen pacoben saking Gusti kedah mekaten. Lelampahan menika adilipun kedah dipun lampahi. Pramila, monggo sedaya menika dipun tampi kanthi ikhlas semanah. Janaka pejah. Upaminipun Janaka pejah. Pandhawa tetep gangsal. Kula pejah. Inggih tetep gangsal. Tak ngaten. Pramila wis saking menika Sang Dewi. Monggo sami nuwun wonten ngersanipun Gusti. Bab perkawis pejah lan gesang menika sanes kagungan kula lan panjenengan dipun pasrahaken wonten kersanipun Gusti kemawon. Sang Dewi, rumiyin wonten cariyos wonten dedongengan. Menika sanes dongengipun dewa, sanes dongenging manungsa nanging caritaning nabi. Dongenging nabi menika wonten. Nabi menika dipun perintah kaliyan Gusti ingkang murbeng kuwaos supados medhaya anakipun menika wonten. Nah, rening menika perintahing Gusti, lajeng Nabi kala wau badhe medhaya anakipun. Sareng badhe dipun tibani pusaka, ita wujuding lare, wujud dados kewan. Pramila wonten pengetan kurban. Lah, menapa to maknanipun kurban kala wau? Maknane kurban kala wau aja banget-banget kok munggo dari kahanan donya. Nadyan to kuwi katresnan. Anak bojo kulawarga bondo donya derajat pangkat menika kalebet katresnan. Namung menika sanes kagungan paduka lho Sang Dewi. Menika kagunganipun ingkang kuwaos. Kenging menapa dadak dipun gondheni. Nah, menawi saking menika sedaya pasrah kewala ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Sak gadung manah sak kadaring lampah. Mboten ateges kula menika badhe mancai kaliyan dawuh paduka.
Sang Dewi. Tartamtu paduka Sang Dewi saged maos kados menapa raos sing manah kula. Kula kinten. Tiyang sejagat menika ingkang ngresula inggih badan. Kula keneng apa kaku napa lalakon kaya mengkene. Aku kumpul karo wong angkara murka. Pramila bejo kemayangan para Pandhawa nampi sehipun ibu rinten dalu dipun gula mentah. Menika bejo kemayangan. Nadyan to kula menika kinembong donya brana. Nanging selama ini kagesang kula mboten nampi sehipun katresnani ibu ingkang sayekti. Mila sungkem kula Sang Dewi mugi konjuk wonten kersa paduka. Sang Dewi sampun pratur negakaken ingkang putra pun Karna. Anakku Karna. Nadyan kaya braja lungit landheping ucapmu tumaneming marang atiku. Nanging aku ora serik karena aku malah bombong tinakun duwe anak ingkang pranyata jejeg adeg-adege syukur mangayu bagya Karna. Dene kowe duweni kapribaden ingkang sentosa muga-muga kowe tulus ucapmu ya Karna. Aja nganti mingar-mingerke blatmu karena tak sesuwun ana ngersaning Gusti muga-muga anakku kabeh dadi satriya utama. Punapa mirah ingsun prihatin Mas Pogung mitil tuku tanpa karya sengkang rinamekan Gusti gelung rinu sak sekarnya semawur gambir melati anak Prabu Sri Bathara Kresna ora nyono anak Prabu paritaksa gagar wigar anggonku ngraripih kelawan kadangmu si Karna. Aduh Kanjeng Bibi nggih kodrat mboten kenging dipun wiradati mawi srana menapa kemawon kridaning ati ora kuwa bedah putaning pasti budidayaning manungsa mboten saged ngungkuli garis ingkang kuwaos. Kanjeng Bibi persajan kemawon gagar wigar tanpa karya dinten menika anggen kula nindakaken dharma ngreripih Yayi Prabu Duryudana. Dados dinten menika sampun sineksen jagat saisinipun miwah Dewa Suralaya menawi Baratayuda Jaya binangun menika badhe kelampahan dumados menawi saking menika. Monggo Kanjeng Bibi boten perlu ewet lawan pakewet. Dawuhipun Jawata sak mangsa-mangsa Baratayuda Jaya binangun dumadi Pandhawa ditunggone ibune persasat ditunggone pusaka sing bisa kandha. Monggo Kanjeng Bibi sampun ngatos kedangon kula dherekaken kondur dhumateng negari Wratasan sak lampah kula.
enjing bidal kumuruh saking nagri Wirata kunging kang Puspa Prabu sananira lir surya wedalira saking jalanidi harasa madangi jagat duk mungup paneng sak pucaking ukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Semorore manguswa umyung ambrengeng kadi karwane kaswase aneng marga matung risang gondo madat mojo sang langung lati surya mangrang sakwaya Putu Prabu Sri Bathara Kresna padha kanthi karaharjan pratanira kula inggih Kanjeng Hyang awis saking berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang raharja lampah kula nggih Kunti padha kanthi karaharjan kawula nuning Kanjeng Hyang Prabu berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu ya nggih Pandayun wah Prabu Kunti bekti ku tampanana Pratasena iya Ibu bekti kula katur Kanjeng Ibu anakku